nganggo contoh iki ing ngaso Sun Tulodo. Ing madya mangun karso. Rame ing gawe sepi ing pamrih. Tuturi handayani manggon guri aja anjing kali. Tuladane kowe iki. Pangoso nyang ngerso dalem. Kowe kok padha ora rujuk padha serawean nyang pendopaku. Iki jenenge ora iso. Iki manggon guri neng ora neng malah jegali ya kowe iki. Weton temen. Ngene kok ora ngelingi. Kowe biyen dadi bupati. Wah, iya oh. Yo. Sadurunge njaluk sumpah ing sak isore Gapura Wela Teta. Kanthi senit senam. Bendera gula klapa. Kang kena diarani duwi warna, duwi welangane loro, warna rupa abang putih. Kowe padha ngerti karepe abang putih. Abang ngetandake wani, putih ngetandake ngresikake atimu. Ning nyatane piye? Nek lho nyatane piye? Nek diomongi wong tuwa, lebokke kuping tengen, tokke kuping kiwa. Kanthi sumpahmu, catur pratya. Catur wirangane papat, pratya wis ngarani umpah. Kang sepisan, Bayangkara Hanifu Setya Prabu. Ndi, nek kaya ngene iki nggonmu setya karo ratune iki. Nggonmu setya karo sembahmu iki. Babar pisan ora. Kapindho Bayangkara Hanifu Ginung Prati. Nah, Prabu to ingkang tak ucapke sepempane rame ing gawe. Kang kaping 3 Bayangkara Hanifu tansah tresna. Tresnanono Gunung Majapahit ora beda kaya dene tresnani dikit-dikit. Pungkasane Bayangkara niku nganyaken musa. Kena kowe doblot nang aja karo kancane. Kena kowe do kanca kok rewan cepet sing kang pungkasan ing Bangka. Nanging nek ana payo sampeyan. Karo kancane doblot. Nganggo tatanan gagas. Elare. Isih kurangan nek doblot. Asih. Isih kurang. Sih. Nek isih kurangan aja aja. Sinten? Bapak Jana Pramuja. Iki tabrak. Kadung tumandang rayang seramat sumuyur pandang tak butuhani. Ana bali mamringan. Ini menapa ing pendopaku kula ngemutaken dhateng Nyai Wijaya. Panjenengan bela diri pribadipun piyambak, boten bela dhateng Nonggolawe. Lawe, aku ngerti aturan. Aku ngerti tatanan.
ora gampang sabelo nek ana wong sing kaya ucapmu ya lagi pisanan. Kowe wis tanda ora ngerti kang dirut ing pisanan. Kaping pindhone bareng sadane ratu wis dadi kowe ora tanda. Iki kawula nomor. Awe yen nadyan kowe gedhe lelabuhanmu nek kaya ngono cacahmu wong-wong padha ngarani nggonmu sabelo iki duwe pamrih pengen menempati kamar bumi sing tak karepe ya wis kadung ya ora betah mung wae dene upamane ono pirune nabrak oke para kawula nabrak lan kowe nambi lupa dibenerke ben ora terake kajaba kuwi lawe metu yang gak gajah bedol saka wani ora ana wong kang cepet kejaba mula seratine aku kudu tak cekel kowe utusan pribad sakit kocok cepat ingkang parikutang bondo kula nasuaraken wonten ing kocok cepat tak cekel ora tak sampun kabacok sumbaing ngelogalan ayo cepat palunggan patih amantu bumi tasih kalugan dinambi rogolawe balo ayo cepat kowe kabeh tak kumpulake ana ing satengah alun-alun. Merga wiwit dina iki kowe kabeh arep tak jak barengan tumuju ana ing Praja Majapahit. Mapak baline Kanjeng Adipati Ranggalawe. Lajeng bejang kapan kula badhe nderekaken panjenengan semangka. Ya, ora usah dadak kesuwen. Kula prajurit Seok, aku njaluk sabiyantumu.